wujude panjenengan namine niki wonten apa kok jenengan panggihaken kula? Pasti kula mesti tekok ngono. Kula mboten kenal tiyang niki, kan jenengan sing damel crita. Tiyang niki gadah cerita napa? Akhirnya Gusti kan cerita. Iki lho tak buka, anak kula pengen semrebu kula mahfute. Upama Mbak Eni, berarti Mbak Eni. Akhir dibuka niki lho tak kei cerita ngene iki critane. Nah terus nek pun semrepeten napa sing kedah kula lampahi cek Mbak Eni niki dados saras. Dadi rumah tanggane dadi ayem, rezekine dadi lancar. Nah, ini Gusti nak ngarahno. Intine nuril huda. Niki jam 10 menjoli diterusno napa sampean? Kurang loro. Hah? Terus mang mulai ini kan rada bengi nggih. Intine awake dhewe nek kirim donga iku cek dadi padang rezekine jenengan, atine jenengan nek wis jenengan padang nek cuma tak kandhani Fatihah pripun atine jenengan kula pun ayem balis. Ati jenengan dadi ayem, rezeki jenengan dadi lancar. Berarti jenengan wis sadar temenan nek kabeh iki sing gawe crita Gusti Allah, intine jenengan dikengken bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Niki lho kabeh wong roh dasar iki. Awake dhewe setiap hari dikeken bersyukur matur suwun sanget Gusti. Kula sampun jenengan paringi wadah niki sing jenengan paringi perjalanan, sing perjalanan iki jenengan paringi cerita ngeten kan sampeyan digawe cerita dhewe-dhewe Mbak Gusti Allah. Nek mboten wonten crita ning jenengan, mboten enten kekuatan ning jenengan, kula mboten saged napa-napa, mboten ngertos napa-napa, mboten paham napa-napa. Dan nek kula paham napa-napa niki ganjarane langsung toh jenengan akhirnya dikei nek paham Gusti Allah, iso ngerteni Gusti Allah, akhirnya sampean dikei rezeki. Soalnya sampean atine ya ini bersyukur. La in syakartum la azidannakum. Jadi sapa-sapa wong sing gelem bersyukur matur suwun nang aku, mesti aku nambahi. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Tapi nek awakmu kufur lali kambe aku sing kek ya awakmu, berarti awakmu ya iku malah sampeyan ke ujian. Inna adzabi lasyadid. Sampeyan ya sumpek dhewe. Mbak Lis, konten napa nggih donya kula kok kali Gusti Allah dintekno ngeten kita napa dosa kula napa nggih karo dosane Pak. Pokoke tiyang nek wis maune duwe kok dintekno Gusti Allah gak usah ngel-ngel sampe nek berarti maune tiyang dadi wong sing sombong. Sombong aja nang gak aku. Iku gak ngono Pak. Sombong gak ngono tok. Masih wong iki ketoke meneng tapi alah gampang. Nggak sakmono ae kok. Iso sampean tuku mobil iso, lha iku garek sedina bisa piro to? Awake dhewe dijumlahi 10 juta. 10 juta berarti kok awake dhewe nglumpukno. Hitung-hitung Pak sampean disi kersane Gusti Allah. 10 juta mun ergo 100, sing ergo 100 ayo. Dadi kok 10 dino. Wis cukup iku wis kena gitu mobil. Iki sampeyan nyepelek nek Gusti Allah berarti disi kersane Gusti Allah iku jenenge sombong. Lah wong durung terjadi, durung dilakoni kok wis etung-etung dhisik. Makane jadi Gusti Allah nek dikir aku iki rasa di jumlah ping pinten Mbak Lis, lha mbek aku etungan kok awakmu rezeki njaluk lancar. Makanya kula mboten nate ngulangi jenengan ping pinten Mbak Lis sak kersa jenengan sak blengere jenengan. Dadi lokno mbek Gustine lha wong mbek aku hitungan kok njaluk rezekimu lancar. Nek aku hitungan yo aku yo geden hitungan
Jere kabeh ana inda dzonni abdi bi, aku tergantung prasangkane hambaku dhewe. Sinten sing ngomong ngoten niku? Lah Quran to. Lah Quran jere firmane Gusti Allah. Makanya setiap hari awake dhewe perbuatan sing sae ku piye to Mbak Lis? Ya sama setiap hari nek ngambek wong sing apik, nek enek wong lara dituliki, nek enek wong sing butuhna sampean ditulung. Nek duwe-duwe akeh sedekah. Intine kan yo nglakoni perbuatan sing sae. Berarti nek sampean wis nglakoni perbuatan sing sae, berarti sampean wis dadi umat Kanjeng Nabi entuk syafaat Kanjeng Nabi. Ngono tok kok angel. Terus nomor kali pun paham toh sing Nurul Huda. Jadi sadar temenan awake dhewe iki intine bersyukur, intine ngoten. Nomor kali Allahumma sholli afdalas sholati ala as'ati makhluqatika syamsid duha sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Nomor kalih syamsid duha. Nek Nurul Huda cahaya petunjuk atau cahaya hidayah. Berarti sampai setiap hari niku nek nganu lho Pak, sumpek nek enek sing ngandani ngantek carane cegah sumpek piye Mbak Lis, sampean ndongakno awake sampean. Berarti ki Nurul Huda. Ngono penak to? Nah, syamsid duha artinya apa? Matahari. Dan cahayanya pada waktu duha, cahaya pagi, fajar. Napa aku nak mau fajari sama cat nyandain apa Pak? Sadar diri, sadar kabeh iki digawe crita Gusti Allah. Sadar nek awake dhewe sejatine wujude Gusti Allah. Lah cahaya pagi ku piye Mbak? Syamsid duha. Sampeyan kan biasanya sholat duha toh. Sholat duha iki sholat di waktu duha, di waktu pagi. Sadar cahaya iku apa sing dilakoni, iku apa sing dikarepno Gusti Allah kabeh. Sing mbok lakoni kabeh iki sing dikarepno Gusti Allah sampean digawe ngono, crita ngono lho. Perasaanku Mbak Lis yo, aku iki kok ujianku gak prei-prei dekne mari anakku lara, bojoku lara, terus aku dhewe ya Allah jenenge ujian kok beruntun. Gusti Allah wis gak sayang balik ke aku. Ya jujur iku sayang Gusti Allah iki sampean dikek ujian iku cek tujuane Gusti Allah, sampean cek eling kambek janjine Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wis tak baleni maneh, mesti tak waca nek setiap ngaji. Eling to perjanjian tauhid antarane Gusti Allah dan seluruh roh manusia sebelum lahir ke dunia. Semen buka surat Al-A'raf ayat 172. Bismillahirrahmanirrahim. Alastu birabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Ciri ruh Gusti Allah teko tengene ruh sampean ate disebono ruh. JAT ne sampean dek kandungan ibu sampean ate disebono ruh. Sopo iki? Ndak cerita. Oh masukeng sampean ate tak kek donya. Sampeanku kelakuan sampeanku ngene dadi wong elek wis ngono ae. Dadi wong elek iki sampean kok ndek kono. Nyapa masukeng kene ae ceritane. Apa masuk ke
Dadi wong mendem ta dadi wong sedhik wis mendem kok. Iya sementemane gak apa-apa wis. Masukin kita dadi mendem ya di dunya awakmu iki wis pokoke ora nek wong apik blas sing ngelem awakmu kabeh iki angger wong kok awakmu siap ibadah nang aku ta gak. Iku jenenge ibadah. Mbak Li sila wong mendem kok ibadah to. Ibadah niku napa to? Jadi namanya dia pun dadi kawula sing manut kabehnya ngene Gusti Allah. Balis mendem kok ibadah gak kleru ta sampeyan. Jadi ibadah jenenge awake dhewe posisi dadi kawula. Kawula lapo-lapo dikongkon manut Gustine. Awake Gusti Allah merintahno jadi sholawatan sallallahu ala Muhammad. Gusti Allah merintahno sampeyan sing tanggung jawab. Tanggung jawab piye? Jadi masukin dikai cerita Gusti Allah dikongkon dadi wong mendem. Jadi Gusti Allah duwe sunatullah. Sunatullah perbuatan yang manusia baik mau perbuatan apik bah perbuatan elek kabeh wis tak ridhoi. Tujuanku ndek donya tak gawe cerita. Jadi panggung sandiwara. Tapi awakmu ndek donya iki kok ora enek sing seneng kabeh awakmu. Tapi awakmu tak jamin mlebu surga. Apa endi sing ngelokno kabeh sing lakoni? Apa sing nglakoni? Lah nggih, lah sing ngelokne iki diridhoi gak? Sing ngelokne iki diridhoi to. Tapi iki mah gak iso ngeremi. Makan ridhoi masa nek ngelokne diridhoi. Berarti kan gak iso iki lho Pak ngempet. Hawa nafsu. Makanya hawa nafsu ki nek loro enek apik enek elek. Garek pilih ndi? Jere enek malaikat enek jin. Sampeyan pilih ndi? Jadi hidup adalah pilihan. Wis kei pilihan digelar jenenge kloso iki digelar milih sak karepmu ning ndi wis tak kei crita ning donya iki enek apik enek elek. Tergantung awak milih wong mendem ta wong ibadah. Kan ngono tok to. Wong nek wong mendem dilolokno, wong ibadah dilem-lem. Berarti kan sampean njaluk enake dhewe. Lah Gusti Allah iki dadi cerita dadi wong elek dadi wong apik. Makane kula nek wong elek gak tau ngono. Berarti nek wong elek mong kok ditujuk nang aku berarti ceritane wae dadi wong apik. Wis lengkap lahir batin enek apik enek elek. Intine ngoten. Makane iku jenenge ya iku mang nanti Gusti Allah iku awakmu ibadah nang aku, tapi suatu saat kok awakmu lali kambek perjanjianmu nang aku ngelekno lewat ujian. Antakulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Lho ghafilin ki artine apa? Ngelekno sampai nek lali mek Gusti Allah akhire dikei ujian. Makanya sinten mau nek sing kena ujian mesti tak dikembalikan tak kon ndongakno awake. Makanya sinten mau nek sing kena ujian mesti tak dikembalikan tak kon ndongakno awake dhewe. Soalnya lali kambek sing ngekei rezeki, lali sing ngekei perjalanan cerita. Ini gimana? Niku jenenge Syamsid Duha. Sadar kabeh iki apa sing dilakoni iki iku karepe Gusti Allah kabeh. Cara sing dilakoni sampeyan iki wis gak toleh-toleh ngono lho Pak. Maksude niku jenenge Syamsid Duha. Sampeyan ngerti Pak gak toleh-toleh. Mbak Li sampeyan iki Pak Afandi sampeyan diomong wong. Jadi sampeyan iku bendina gak tau kerja tapi kok duwe sembarang kalir. Lah nek sampeyan gak toleh-toleh ya wis bapak ngomong ora roh. Nggih, jenenge itu maknane kan gak toleh-toleh. Jadi jenenge salat. Salat iku kan jenenge kudu yakin nang Gusti Allah. Iki nek kehadiran teko Pak Afandi dilokno Mas Eko.
Nggih, Pak. Nek nyeluk masakan pan to. Nggih, Pak. Iku lho kancane dhewe dhewe ngomong lah, kan saiki wis dadi wong berhasil wong ya pane ya tengah ning omah kok ya ndek mobil barang ku mang. Lah iku gak anu ta. Kok ndang kaya pesugihan. Tuyul Bu. Nggih, tuyul le telu. Soale anake telu. Kok gak tuyul wong gede anake. Lemu-lemu. Iki contoh, berarti nek kehadiran lah, kehadiran iki sampean tergantung sampean iki piye. Nek sampean gak ngreken wong sing ngelokno iki mang gak kepancing, berarti sampean wis gak toleh jenenge salat. Contoh tak kandhani dene salat mari jamaah ngelokno wong, iku jenenge masuk salat. Berarti salate namung gerakan. Nah nek salat lahir batin njaba ya jamaah jerone ya jamaah. Sampeyan jamaah iki paham napa mboten? Nek njaba sampeyan jamaah nang musala, jamaah nang bojone dhewe. Jerone jere dikongkon berjamaah. Jamaahnya nyane sapa? Nyanggone Gustine jenengan. Maksudnya jamaah Gusti jenengan piye? Nek Gustine omong ngene tutno ngene. Dikongkon ngalor-ngalor ngidul-ngidul lah kok nek Gustine dikongkon ndang budal rono ngaji lah kok gak gelem budal. Berarti sampean wis toleh-toleh, gak gelem salat, gak gelem sholawatan. Iku jenenge tolah-toleh. Nek krentek Gusti Allah. Iya, iki mau niku aku pengen budal ngaji. Kok tak critakno malah Pak, sitoke ndelok urip, sitoke pengen budal ngaji, sitoke engko wae latihan. Nah, iki engko sitoke momong. Terus ki Mbak Isyo. Iki aku budal tak gawe sakjane sampean wong iki. Lah aku kan budal ngono. Kan gak ada Gustine karepe piye. Lah jare sampean aku kon nyenengno aku dhewe. Lah aku seneng ndelok urip ya Mbak Is. Lah makane kan terserah jenengan. Awake dhewe gak iso maksa, Pak. Lah nek wong anu, lah yo repo aja kok iso ndelok karepe piye jare kan golek ganjaran kok gak gelem. Sampeyan dhewe sing diperkara iku. Wonge sing nglakoni tenang-tenang saja kok sampeyan sing bingung. Ya jare salat, berarti sing durung salat niku sinten? Sampeyan dhewe soalnya ngomentari wong. Lah wong ngetokne Gustine senengane ngono ya babah ngono. Sing penting sampeyan kekeh gak tolah-toleh nyang sapa-sapa. Jamaah. Lah jamaah ya apa? Gustine ngongkon ngene, sampean berarti kon budal, sampean budal. Iku jenenge jamaah, jamaah berjamaah. Jamaah mbek sapa? Jamaah mbek Gustine jenengan. Jere kawula manunggaling Gusti. Gustine mrentahno ndang budal ngaji, ndang budal. Jere Allah mrentahno Muhammad sing tanggung jawab jenenge sholawatan iki sampean wis buktekno temenan. Sholawat ala Muhammad. Allah merintahno Muhammad sing tanggung jawab piye? Teko temenan ngaji temenan mulai ditekoki sampean nang Mbak Lis ngaji apa? Nanti aku ndek mang turu iki. Ya wis gak apa-apa, ancen wis gak apa-apa kok ndelok ndek video ae. Tapi kan wis sampean wis kecatet, sampean wis tengok-tengok ning kono. Makanya tak kandhani to nek ngantuk sampean turu ora apa-apa, sing penting teko berarti absen. Sing absen sapa Mbak Iket Mahira? Sing absen dari Gusti Allah to, sing absen dudu kula, wong kula ganti buku absen. Nah, samsi duha itu cahaya kebenaran. Cek dadi padang, dadi jelas. Oh, maksudnya Mbak Lis iku kon tahlilan iku iki to maksude. Nuril Huda, cahaya petunjuk hidayah. Oh, Mbak Lis nerangno iku mang la ilaha illallah hayyum maujud. Berarti Gusti Allah wujudnya Gusti Allah cek urip. Apa sing dikarepno urip? Tujuane sampean nanti nang duwe. Nah, aku duduhi ngene iki lho Pak. Iki jenenge Nuril Huda, menjadi petunjuk jenengan sampean sing gak ngerti malah dadi ngerti. Ngoten lho. Paham to? Jadi tak gandeng langsung, nggih to?
maune aku tahlilan wis tak waca tok tapi gak ro jerone. Akhirnya mulai tahlilan tok. Piye sampean mari tahlilan? Lah mulai apa? Sing penting mulai nggawa berkat. Gak nggawa berkat tapi sampean nggawa barokah. Lah barokah ilmu niki mau. Nggih to, kula soalnya gak menyediakan berkat. Dadi berkah Gusti Allah. Nah terus Syamsi Duha ini kenapa kok menjadi matahari cahaya pada waktu pagi, waktu fajar ki awake dhewe sing maune awake dhewe peteng dadi padang, maune awake dhewe gak ngerti tahlil iki gak enek isine ruwe diwaca tok, saiki mbasan dipelajari di ilmu nih saiki dadi paham iku jenenge Syamsi Duha. Jadi mau nih sampai jenis gelap gulita samsi Tuhan jadi padang sadar wala tiba no tahlil iku tiba no gak diwaca tok ya tiba no jero ning ngono tiba no kabeh iki masalahku dhewe makane aku dikongkon nahlil no dhewe aku iki ngoten lho maksudnya. Oh la ilaha illallah iki tiba no aku duwe hajat kok nyampe no kon ngajuno proposal. Lah terus la ilaha illallah sing kedua hayyum ma'bud. Oh kabeh iki kabeh diniat di badan wis entuk dhuwit aku terus dikon nang ndi? Tak lakokno nang ndi dhuwit iku mang. Terus la ilaha illallah hayyum bang. Tujuane setiap hari cek awake dhewe grojokane wong tuwa dialirno nyanggone dhewe niki gak kesesatan dhuwit. Iki nek tujuane dhuwit lho nggih. Kabeh kan tergantung sing tujuan sampean. Hajat sampean cek sedaya saged terkabul. Ngoten lho intine. Makane Syamsi Duha sampean sing maune gak ngerti saiki dadi ngerti. Ngoten lho gara-gara belajar ilmu nih Gusti Allah. Nah nek paham akhirnya sampai dikandani wong ngene-ngene oh gak toleh iku lho jenenge salat temenan. Wis setengah 11 sih Pak. Jenjing mawon nggih terusnya kurang bateri 2 jam. Kurang siji sumben ae nggih gak mari-mari iki cek tuwa keterangan kula. Ilmu nih Gusti Allah gak katene kentekan sampai jenengan ke liang lahat Gusti Allah gak katene kentekan ilmu. Setiap hari ilmu nih Gusti Allah selalu laduni setiap hari. Pun sakmenten mawon nggih. Sing penting niki setiap hari jenengan nambah ilmu. Lah nambah ilmu aja ditambahi tok begini kok nambah ilmu tok aja nglumpuhno ilmu Pak. Ndang di lakoni dipraktekno nek setiap ada kehadiran ki aja pangkling nek dilokno wong cek mangkel ae wonge nguasi tok gegetan. Lah terus piye nek bedino belajar berarti gak dipraktekno tiba-tiba dipancing mek gusine jengkel lah ngono kok pengen rezekimu lancar. Wong Gusti Allah nek wis dihadirno iki ndang dipahami oh jenengan to Gusti. Lah nek jenengan kita sekolah kedah pripun? Lah ngono lho. Ya niku cek roh karepe Gusti Allah. Intine tiyang urip lak ngono to Pak. Dikongkon memahami, dikongkon rasakno sik, mari dirasakno, dipahami. Mari dipahami, diyakini. Maksudnya piye? Enek kehadiran dirasakno sapa sing hadir sing didepno jenengan iki lho sapa. Lah nek wis sampean paham oh Mas Sugeng teko nang aku wonten apa Mas Sugeng jenengan kok tenggen kula niki Mbak Lis kula gadah perlu kula niki ada hajat ngaten berarti jenengan iki ngrasakno ngono lho. Dan es ngerasakno terus mlebu maneh dipahami kehadiran Gusti Allah. Dipahami piye? Oh ngeten to maksude. Ngeten Mas Mas Sugeng berarti jenengan kedah ngeten-ngeten berarti dipahami. Dan dipahami baru diyakini. Berarti sampean kudu ngene Mas Sugeng. Kudu ngene. Oh ngoten nggih Mbak Lis. Berarti kula
Kedah ngeten sing kula lampahi nggih. Ngono lho. Berarti kula yakin sakniki Gusti Allah berarti kula dikei cerita ngeten berarti dudu nek Gusti Allah sayang teng kula. Sampai yo mulai ayem ae padahal masalah teko nggen kula bebek. Pelek dikuak teng kula. Piye kayak diantem batu, Pak. Jenengan langsung enteng Mbak Nis kok gak perlu sampean kan dhisik ya aku nek mubeng-mubeng tekan ndi mesti ngono kuwi turun wayahe sampean jek dikon mlebokno apa nglumpukno watu sikon watu masalah watu ngoten makane Gusti Allah ngunjukno to ning cerita niku nglumpukno masalah nek wis masalah yo bingung terus dikuak nang ndi intine sampean goleki apa masalah sampean ndang mari kan dhisik lah bingung golek gugaan to. Lah kehadiran iki mesti jenenge kehadiran iki mesti elek Pak. Elek dilumpukno terus kita guak nang ndi yo. Lah aku pedhok wong iki kok yo gak iso mecahno masalah. Dikei gugaan gak gelem, gak nrimo. Balik yang sampean men tibane masalah tetep gak mari. Jadi beban itu tetap sama gowo. Lah tapi kok nek dipethokno wong sing cocok sing memang ditugasno Gusti Allah langsung iki pirang-pirang ton masalah dibrekno teng sampean. Bayu alhamdulillah. Aku dipatri yang meneng gendong sak meneh kae. Terus akhirnya jenengan terlengar-lengar. Ya kok ya gak pedhok sampean Mbak Lis yo ketika mesti ngoten niku. Tetap pula tau akhirnya bon alhamdulillahirabbil alamin matur suwun sanget waos napa pengaosan niki wau bahas ibadah bahas kaula manunggaling Gusti bahas tahlil la ilaha illallah hayyum maujud la ilaha illallah hayyum ma'bud la ilaha illallah hayyum bab